Halo sahabatku. Halo. Alhamdulillah sowan pas sampean munggah disambut aja. Niki jenengane wong kualat kalih kula. Lah kok iso? Lah wong kule mampir kok dadak ngeloke wujune kaya menungso kaya udu. Iya ora. Nek boten niki anugerah saking Asa Gusti pikantuk Jawa insyaallah sabibaripun gelar hajat menika ringkitan tasakuran apitan warga masyarakat wonten ing Jeragung pikantuk rejeki ingkang kathah melimpah barokah. Amin. Kados toya Jawa menika lir gumanti tanpa kendhanyapun. Iya. Ora musibah ning berkah. Berkah ora barang musibah iki anane pokoke kabeh saka nyenengake. Nggih. Apapun keadaannya selalu tersenyum. Iya. Mosok ya selalu tersenyum. Wah iya lho saking senenge ya. Seneng-seneng riyo keadaan napa mawon kudu sumek kudu iya betul. Iya. Penonton